Guys, nongkrongku wis gedhi saiki. Iki wis paling gedhi gitu lho iki. Mantep iki guys, nek mateng bubuk iki nek nane mateng loro guys. Terus ki ana guys cilike iki ya Allah. Telu. Terus iki guys, ana neh. Sing kene iki ana sing cilik guys. Tuh kan. Ndur iki ana. Anginnya sembripit guys. Iku mburi iki pemain Mbah Deni guys. Kemain Mbak Deni mburi. Terus kemain yang ngaten nih guys. Kemain Mbah Dames guys. Ini proyeknya Mbak Hani guys. Ngene Mbak Hani kene sampeyan iki ape digawe dapur. Terus kae ngene Mbah Dames guys, proyeknya Mbah Dames kae tembokane. Tembok iku ketok kene guys. Ternyata kene ya sejuk iki. Awalnya sejuk. Sembripit angin nih. Idenya aku dikagetin gini. Kayak enak. Oke guys, bariki aku tak masak sih. Kene kena ketok guys, kene Mbah Dames kuwi. Masak sayur asem. Iki mau dikei Mbak Dwi dontelone ape tuku galeh guys, dikei tak kasih Mbak Dwi. Terus iki aku mau tuku 2.000 guys iki. Terus ki engko wayang tempe. Ki tuku bintang gede ini gak ono ikan tuku siji ae. Ki 6.000. Masak saya guys ya. Sayur asem, kau saya bilang. Aku sering nunggu baca buku guys. Ini mas matang sayur asem, tempe goreng, kising sorghum kosong. Ini ono kose bina guys. Mas matang. Guys, biasanya tak nambah rum. Kali kucing barum. Ini guys. Ini kalau kena air ini. Kalau kena air. Kau tidak makan kucing. Kalau mek kembang telang. Pakai kembang telang. Oh cai. Kopi. Lucu guys, bisa ngomong nih. Anak pitik. Yang itu harus gede asalnya guys, kayak Allah. Kata dia kayak. Guys, kata saya. Kak satu tuh guys, katanya gede-gede iki. Si wis ono lemah gini. Anginnya sembripit iki. Arum di kembang telang akeh guys. Baterai nang kono kae. Aku wis sarapan iki. Sarapannya no tempe, terus ono pindang, jangan asem guys. Karo timbah rum ramban kae. Pakai rambang telang guys. Didol payu 50 saiki. Iya guys ya. Iki mangane karo ki mangan masakan. Gede guys. Masih karo timbah rum. Nak nunjuk iki guys sarapan. Soalnya ini bantal ker nunjuk. Saya guys bermasak wes sarapan wes seiman yummy. Oke guys, festival nah aku ki tim nganu guys di ora arek. Kadang kan wong kan anak sing gak seneng di ora arek. Nah aku seneng di ora arek ya guys. Beda-beda pokoknya man senengane wong. Man sih guys.
Manganku gak ono rasane guys, ngombe lagi loh apa iki gak ada rasane jus dekane yo bojoku pas tak jusno pelem iku yo kecut yo dekne kecutan tapi aku gak kerasano ning kene musim watuk pilek panas gak ada rasane kok zaman corona biyen lho guys. Guys aku pokoknya gas iki aku salen ape mapak anakku soalnya mulai 10:30 mapak sik ya guys. Oke cus ya lagi guys. Saya kani Zainuddin. Aku apa? Kurang materi sen. Kembali pakai ya guys. Wangi kita masak anakku. Terus ini kayak dek nane kayak tapi jalan lagi guys. Yes, ya aku coba beli guys. Emang kan soalnya durasiku kurang, tapi tak tambahin iyo guys dong. Dek maning kene iki mendung terus angin. Mari ngono iku jam tetik-tetik gak sudah udan. Tapi ngencep iki udan, terus nek kan kanca-kancaku udan. Tapi ning kene iki kok ilang kegawa angin, dadine ra sudah udan. Kene iki wis jam maghrib gak kok wis bengi. Kalau penyeberang kayak iso nyebrang lah. Pasar merah guys. Soalnya bendino ki aku ki karo ndelok wong lewat. Delokane wong lewat. Soalnya ki mau durasi kurang jadi tak tambahin kiai. Iki wis musim kemarau gak ono udan tapi mau asline pengen udan ya ambune enak jane udan sejuk lho tapi ketera angin udane mau guys gak sudah udan ya Allah baik aku beli jam 2 terus iki wis bar dikandani bojoku mau sak durunge maghrib bojoku rene bar maghrib terus aku rene ngandani bojoku soalnya iki kalau pagi ya jadi ya wes guys keseruan hari iki lek iso aku blonjo ning gone Walipa terus mari ngono apa jenenge blok nang koko terus jemput anakku kita tutup aku megang sik ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selalu di subscribe ya. Dadah.